Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, iki dino Mas Karwo arah mancing. Dino Minggu kegiatan gak enek, sarinem dijak dolan pun ora gelem, kesel wonge. Yo aku mancing. Ikut wis siap-siap konco yo sitok iku. Liyane wis seneng laut mungkin. Awak sik mburi iki tunggoni gara-gara mau ndadak informasi ini. Nah, iki konco kuwi sitok nunggu iku lur. Strek. Oh, strek. Pala amatirnya iku. Amatir. Engko kita buktikan nang laut kono lah. Iku menang lantam ae dek ini. Jadi monggo lur, doa aja lali. Engko Bali untuk oke sarinem ben beteti kita kayak kesel deh ini. Di suasana isu nang ngarep omaku lur. Ya peteng memang, peteng tapi ya nggak peteng tenan wis padang kok wis padang. Nah, iku tejo ambek surti pun mbunan iki. Informasi kita juga nggak ada kegiatan tapi juga nggak shooting ngono. Jadi awak budal isu lu mancing lah. Ya jeneng hati ambek kanca-kanca. Lah suwi juga ora setrek nang laut. Iwak wis nunggoni awak ket pirang-pirang bulan sing lewat. Jadi kideno tak tekani tak kayak pangan iwak nang laut. Ben seneng dene. Ya lur, monggo. Aku tak mangkat, doa aja lali. Aku pamit tak mancing, doamu aja lali ya. Ya. Loh, iku lah kadang nak pucuk nak tinggal mancing kok iyone iku nggak semangat. Males aku. Wah, doa niku sing penting ya kan. Jadi untuk oke, sarine nak tinggal dhewe kok terus ora ngrepet. Pokoknya Bali ngut beteti dhewe males aku. Loh, jadi kepiye ya kan padahal awak ora ngerjani DNN betet iwak kok ngongkon awak kaya ngono iku lah sarinem. Bali cuma bengi. Jadi jam piro isu? Oh isu. Ya Dik ya, doake aja lali itu oke. Tambane sitok amatir. Ora ngimbangi Kang Karwo. Iki amatir sitone iki. Baru golek umpan dek mau. Wah. Iki dek amatir. Ora ngimbangi awak. Ya lur ya. Kita mangkat kami. Kita perjalanan lur. Oh. Aduh lo Kang. Untuk pesawahan. Alon-alon Mas. Wah, kowe ngebut wae lho. Ora aman, ora tiba. Oh, ya ora tiba. Oh, mantap lah. Semangat. Semangat. Semangat ngomongin koncoku sing amatir mau. Semangatnya luar biasa. Tapi mengko pas mancing lentru. Koyo PT sakit. Ora itu. Yo ngene iki perjalanan Mas. Ora sedulur. Tapi yo tak tempuh iki dino Minggu. Jadi mancing. Dalane padha lobang. Wah. Di daerah Teluk Meku arah nang Palu Sipat. Nah, jadi kita mancing nang Palu Sipat. Daerah itu nak pas panggone iku Kuala Lepan. Nah, Kuala Lepan. Oh, kena potong sampai mama. Koncoku soe pembalap, tapi mama yang lebih balap rupane. Cuaca ini mendung,
gerimis rintik-rintik. Oman jenenge wis karep ora iso dibengkak. Dalane adoh, kan cuacane gerimis. Ajar terus. Perjalanan ini Mas. Mantap. Semangat ki. Banget. Wah, wis gak sabar ngangkat Iwa Sembilang. Waduh. Semangat iki. Wis gak sabar omongin lu ngangkat Iwa Sembilang. Malah gue sing ciri-ciri beda ini. Kan kampung Panusipat jenenge iki. Nah, sekoma sekitar 4-5 menit lah. Seko di awak kono. 5 menit wis tekan. Baru numpak boat nang Kuala Lepan. Oke lur, kita lanjut ke perjalanan. Iki jenenge pelantaran lur. Iki wis tekan kita. Iku putih. Tilut neh iki sih disapki putih. Jadi tilutnya kita wis mitun. Iki jenenge Panusipat. Iku koncoku sing amatir-amatir kuwi siap-siap dene urung apa-apa kuden dene. Paksa masangi pancing ku sing kono iku. Wis tak kon nggo helm, jenenge amatir kan nggo helm, cuman ya lantam. Loro sing sitok enggak sido, mbok sido mau enggak engko mungkin nyusul. Rencane wong 4 tapi tinggal 3. Siap-siap lah Kang. Oh, tinggalan karo karwo. Amatir. Karwo gur semangat ya iku. Gur semangat ya nek karwo. Oke, tak lanjut ya. Perjalanan lur, walaupun cuaca mendung dan gerimis, tapi kita tetap lanjut ke perjuangan. Oke lur, iki deh ini. Nelayan kunis podo mule, awak serak lungo. Kongi Kang. Para nelayan wis padha bali. Awak jago kok. Udan lur udan. Rasa nggo kerukupan iki. Koncoku kok hebat tenan dene wong, nggo terpaksa juga anggo kelambi, tapi kelambi ini seko kantong pupuk. Biasa mancing lor. Aduh. Kutuan deh ini. Tapi gue nek pemancing kelas itu nang tengah-tengah laut ini nggak ketok saka kiri. Nah, nang tak video ki nggak ketok, tapi gue nang wow, keceh deh nang jero banyu, hutan-hutan mancing ae belakon. Luar biasa iki awak kae. Nah, iku enek juga iku put
nelayan iku sih ngumbai jaring deh ini. Iku amatir ngono utan-utan mancing ae deh. Awak ya Joko opo? Joko ndas. Sayang botake kena banyu utan yo engko demem ora iso shooting. Aduh, aku ngene lur, jadi aman aku nggo tenda, nek wong kaya bola kapok ngono. Awak yo golek aman kok piye. Iki lur, jadi koyo ngene lah kondisi awak mancing nang laut udan-udanan tapi yo tetep dilanjutke. Sementing happy. Oke, matur nuwun lur. Nah, iki lur, ikilah panggon mancing kami iki nang Kolo. Men yo wis tengah-tengah juga iki yo kan. Oh. Nah, iku enak juga pulau iku. Lo iwak Dor. Terus semangat iki. Nah, aku koncoku sing amatir malah. Nak dijak mancing senenge nggak tanggung kaya dolan mangan opo, mangan somai ya. Iki lur, iwak lur. Oh, ku Walah, gede-gede lur. Gede-gede nggak Bilang tahu. lur. Sembilang kabeh ku. Kuat besar capek. Nggak kuat ngangkat. Iki nek sitok iki. Diangkat. Oh. Wow. Luar biasa memang. Memang Amatir kaya kono nak piene awak seniore arek tak tokke apa ora yo. Oh. Anyes mari udan. Saiki gak udan tapi awake kelambine teles kabeh. Iku wah. Akhirnya cuacanya terang, tapi kami pun ora mulai wisan. Wah, mataris nyelorot medun. Nah, kami pun ya ora mulai. Nah, iku konco-konco iku iwake lumayan entuke. Rata-rata 5 kilo lah. Jadi walaupun amatir tapi memang nasibnya api, rezekinya api yo. Oke juga entuke. Jadi piye konco-konco mulai kita? boleh, oke. Oke, mulai. Piye Mas Kamul? Yo mulai. Mulai kita. Wis akeh lho iki iwak iki. Wis akeh wae. Coba Mas Cis geser sithik ben ketok Mas Kamul. Wah, iki iwak kabeh, Oh, Lur. mah. Waduh, Sak akeh tenan. plastik ahasoy 5 kilo lebih. Lebih, Lur. Iya, Lur. Wah, matahari juga wis muncul kaya mau ya kan. Nah, iki wis sore omongi wong tua, ojo bengi-bengi ning jaba nang alas ya kan iki nang laut pula. Jadi wayane Bali iwak wis oke. Engko sarinem nang omah ben keter mbetet ini. Jadi matur nuwun Lur. So, kapan kita sambung meneh? Kami rak mulih. Sampai kinae sore bila itu walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah tuh. Mana? Gede ini Lur. Hasilnya. What the heck? Jaluk baskom. Jaluk baskom ini. Iya baskom. Ombo? Sing gede lah. Oke iki. Ini berarti wak iki sekian lama Wis suwi yo kan. karo ora mancing. Rupane iwake ngelih. Iwak ngelih. Oh, ku. Ada telurnya nih. Iri loro. Lu. Hari ana ngedenger berarti. 4 5 6
12 ekor lir. Iki 12 ekor iki. Oke kilo nih. Wabut kok. Wah, pecah. Wah, 3 kilo lah.